Piye, piye? Masih tahu sekarang lagi boleh? Dampingi, dampingi.
Yo, salam ya, mas. Dari jurus semua.
makin seneng kabeh rezekine lancar. Amin. Sing diutak lunas. Amin. Sing durung di bojo. Dan bojo menah. Iki sing jiwa iki. Aduh. Eh. Duwe bojo iki beda, Mas. Duwe bojo iki beda ya, Mas. Eh, eh, eh. Aja kepake. Rindu siapa? Rindu bojo. Bojoku ayu nih. Bojoku ini lho. Bojoku. Tapi kayak bojoku lah. Dek, dek, mas. Oh jadi tak bojo sisi ibadah, tak bojo ini luwe sama sisi luwe ibadah. Ah. Lepas ini. Bedebel. Pas. Sisi ibadah. Cocok. Lalu. Bedebel. Bedebel apa? Ya, kuih. Bedebel. Eh, kowe nek turu satu arek. Lah, yo ora iso.